sinden rasa suwung yen bagi ditinggal aku tapi menyadari mama ini tapi memaklumi ini dasar ngomong pengiran yung panik jiban seni kecewa mau sedela ketemu malam kemoyong wayah nahwan terkadang hati ketinggalan aduh mangan bayangan ini yang sudah terproduksi tapi janji soikan parangan tinggal kasih ngomong udah janji kenapa senang karena mengani percaya yen bis mengkene kelingan di waktu pengen duitnya ake pakaian keren saiki Delinda dadi mengkene gara-gara aneh kesiben nama Eki kesirian mimong sejen kabeh pitutur wis pada kalen persis kaya wong tas tepaten percaya bos wartakan berikan sirik lantakan yang ini iri jadi manusia mau sederhana manusia mau sederhana dunia anak sing puasa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten Ustad Bapak Kiai Selenteng isun tuki saking daerah kang tebi tuki mrene dumateng panjenengan pengen pitakonan.
Aduh, kisana. Ya mohon maaf seribu maaf. Mohon ampun seribu ampun. Nyong iki dudu kiai, dudu ustad, dudu guru. Nyong iki masyarakat biasa. Panjenengan dadak-dadak ngundange kiai, ngundang ustad selenteng. Jadi sapane kono? Nyong kiai selenteng udah selenteng. Ya, sare bejo palawarta. Tambang rawat-rawat wong padangan tiga yen panjenengan iku ulama wong pinter dijuluki kiai selenteng. Aduh, salah kaprah, salah alamat dudu isun. Aja muji-muji isun, aja ngalem-ngalem isun. Aduh, salah alamat, salah kaprah kan panjenengan iki. Isun dudu kiai selentang, dudu sa selentang. Masyarakat ngandika yen panjenengan iku pengene mondoke ning babakan Ciwaringin. Ya, mungkin lami teng babakan Ciwaringin sehingga masyarakat ngundang panjenengan kiai selentang, ulama wong pinter, motivator. Salah. Nyong iki dudu motivator, dudu ulama, dudu kiai, dudu ustad, dudu guru, dudu wong pinter, dudu dukun. Nyong ya biasa, masyarakat biasa. Marit, ngopi ni wedhus, ngopi ni bebek, gawa-gawa glodog. Ya bakal ngarit gawa glodog, luru dami, gompan sapi, gua apa. Mung ya bakal wong takon ya kadang-kadang bakal nyong yang ngerti ya tak jelasaken. Bakal beli ngerti ya beli ngerti. Oh, sebab ilmu iku titipane Gusti Allah. Oh, titipane Gusti Allah. Dudu ilmune isun. Ilmu iku titipan. Sebab isun iki ketitipan 7 sifat ma'ani. Kudrat, irodat, ilmu hayat, sama basyur kalam. Kang pitu iku gade Gusti Allah den titipakan maring isun, ya isun beli ngaku yang titipan dia. Ya motor be titipan, motor ana 15, taruh ning kelilinge isun, mobilnya 3. Go. Terus ada sepeda. Masih diakuni isun, ku kan deke wong, titipane wong ditarung latar isun, ditarung alaman isun, yang ditutup deke isun. Mung kula ya gak ada tanggung jawab ku. Karena dititipi mengkene mempertanggungjawabkan sifat kang pitu iki kang wasitane sifat mani ya titipane Gusti Allah den titipaken maring isun dudu dak isun. Tapi yang kok isun iki bakale ditakoni pertanggungjawaban karena ning dunya ini namanya alam perbuatan, bukan alam pertanggungjawaban. Nanti di akhirat namanya alam pertanggungjawaban. Ngomong apa baik dipertanggungjawabkan. Apa mana menjelek-jelekan orang, membuli orang, memfitnah orang, syirik sama orang, dengki sama orang, go. Mencurangi, bikin ontran-ontran, bikin rusuh, dipertanggungjawabkan semuanya nanti di sana alam pertanggungjawaban. Kalau di sini alam perbuatan. Panjenengan seliru, isun dudu kiai, dudu ustad, dudu guru, dudu wong pinter. Masyarakat biasa. Lho. Wis, ora apa-apa, tapi isune pengen ngundang panjenengan Rama Kiai Selenteng. Aduh. Rama Kiai pisan. Panjenengan karepe dhewe wis bakal pengen ngopi, pengen nebruk, pengen ngopi nebruk bae. Ku kopine ku teh bruke gawe dhewek srog. Ora usah ngundang Rama Kiai, Rama Guru, Rama Kiai Selentang, Rama Guru Selentang. Waduh, kadun. Sing dipuji-puji ku ya sing duwe hak dipuji iku ila Gusti Allah. Ora ana liyan kang den puji-puji yaiku Gusti Allah. Alhamdulillah wa syukurillah kang den puji-puji yang wajib den puji adalah Gusti Allah subhanallah wa ta'ala. Oh, maha suci Allah. Ya isu na pengen ngundange Rama Kiai Selenteng. Ya panjenengane ya yun diterima mawon. Aduh ya wis gak tak terima. Wis ayo.
Ya, nang pengen untange ramak ngono ya entang. Wis panjenengan pitakonane apa? Bokat isin bisa jawab, tak jawab. Baka beli bisa ke, anak jaka kentir ning gurine isun. Kon jawab jaka kentir, baka beli bisa jaka kentir kang jawab. Tapi baka nyong bisa ya nyong dewek sing jawab. Nyong iki memang umahe ning babakan Siwaringin, mondok ning mertua. Mondok mertua duwe rabi babakan wong Siwaringin, memang mertuane nyong guru ngaji. Nyong seorang ngaji ora apa. Go duwe rabi wong kana, lawas 15 tahun. Dua anak telu. Dadi nyong ya duduk kiai dudu ustad. Wong asal babakan Siwaringin kuwi kiai ustad. Waduh. Bisa mimpin talil kuwi kiai ustad. Ya baka mimpin talil mah ya nyong bisa, bakal kebisan si. Baka masih aku ustad, aku kiai, aku guru. Ya wong sejen bae, tapi bakal maning nyong mimpin talil ya ayo, sakali-kali wong adang, tak sanggupi. Ya isun ki badhe tanglet sing wastane kang namine Tajali ku kados pundi Tajali Gusti Allah iku. Waduh, takone Tajali. Tajaline Gusti Allah iku ya kok dijelasna tak kasih titik. Bagian ngobrol rada bengi ya. Kader gabar midang ning latar ki ngobrol ning latar ning par kandang wedhus, kandang bebek. Bokat mambu telepong ya wajar. Jaluk dimaklumi. Bokatane suarane wedhus, suarane bebek, mohon dimaklumi bae. Karena ngobrole midange ning pinggir kandang wedhus, pinggir kandang bebek, mumpung jagate iki lagi bulan purnama. Konon. Jadi ayo bari midang mumpung jagate bulan purnama. Kopengi wayahe bulan purnama katon cahya bumilan di cakrawala gawe seneng ning sapa sing bisa sampai
rasane ati papan kuwi duri ora bisa sampeyan kula ya janji korban rayuan. Kados pundi tajali pangeran iku Kiai Slenteng. Aduh, ya mengko tak jelasen nak bokat baik bener ya. Bokat baru salah ki, bahkan menurut pendapat isun tajaline Gusti Allah iku ana tajali af'al, ana tajali asma, ana tajali sifat. Sebab singaran pangeran iku, singaran Tuhan yang Maha Esa iku, singaran Allah iku ora bisa dideleng karo mata. Bakat Tuhan dideleng karo mata, kedeleng itu Tuhan. Sebab Tuhan itu bisanya dirasakan. Kalau ada yang ngaku-ngaku bisa kelihatan oleh mata, ngaku Tuhan berbentuk apapun, cahaya maupun apa dan lain sebagainya, kelihatan oleh mata, ngaku Tuhan, itu bukan Tuhan. Tuhan itu hanya bisa dirasakan. Datnya hanya bisa dirasakan. Itu namanya Tuhan. Bahkan yang agama Kapitayan arane tanana kinoyo ngopo. Tan kena kinoyo ngopo. Itu tanana ya. Tan kena kinoyo ngopo. Bahkan yang agama Islam laisa kami syai'un. Ora bisa digambaraken, ora bisa dibayangkan, ora bisa diraba, ora bisa dideleng karo mata, bisa dirasakan kehadirannya dan keberadaannya dan wujudnya. Kecuali ciptaannya bisa dilihat. Itu Tuhan, konsep Tuhan. Saiki tajali, singare tajali ku nampak. Tajali af'al. Baka sampeyan deleng wayang golek ke perang, wayang golek ke ngomong cerita, wayang golek ke joget, wayang golek ke iku ngomong, iku tajaline dalang. Paham? Iku tajaline dalang. Iku tajali af'ale dalang, dudu wayang. Wayang bisa ngomong, wayang bisa perang, wayang bisa gerak-gerak, wayang bisa joget, wayang pindah tempat dari satu titik ke titik yang lain, dari satu titik acuan ke titik acuan lain. Itu tajalinya Bapak Dalang. Paham boten? Nggih, paham. Kados makaten. Manuk beterbangan, bergerak. Isun pindah tempat, ngomong, ceramah dan lain sebagainya. Oke, jadi panjenengan Kiai Slenteng bisa dilenteng. Sebetulnya ini tajali af'ale Gusti Allah. Baka wayang tajali af'ale dalang. Baka manusia berpindah tempat, bergerak, berbicara, berpikir, menerangkan, mengajar dan lain sebagainya. Secara hakikat iku tajali af'ale Gusti Allah. Isun ngopai duit panjenengan. Isun ngopai rezeki panjenengan. Iku hakikate tajali af'ale Gusti Allah. Lho, mengkonon dudu isun kang lagi nerangnang, kang lagi nyeramah iki sebenere tajali af'ale Gusti Allah. Paham? Manuk mabur, segala sesuatu yang bergerak, angin bergerak, matahari cahaya bergerak, semua yang bergerak itu
tajali af'ale Gusti Allah. Aja didilang makhluke, aja didilang bulane, aja didilang srengenge. Itu semua yang bergerak, yang menggerakkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Suci. Iku arane tajali af'al. Kados makaten. Nggih, paham. Oh ya, nang ini namanya. Kados pundi tajali sifat. Tajali asma. Bakat tajali asma iku ana asma ar-Rahman, ana asma ar-Rahim. Ketika wong sugih bagi-bagi duit, ya, ketika wong sugih bagi-bagi duit, ana wong ngopi rezeki, ana wong ngopi duit, dumateng panjenengan, ana wong bagi-bagi hadiah, bagi-bagi rezeki. Iku tajali asmane Gusti Allah, asma ar-Rahman. Go. Iku tajali asma ar-Rahman. Sifat Rahmane Gusti Allah. Panjenengan nulung kiri kecemplung. Nulung sampai kecemplung. Nulung wong kecemplung. Iku tajali sifat ar-Rahmane Gusti Allah nulung wong. Lho, aja diakui syariate panjenengan, hakikate Gusti Allah. Lho, baka panjenengan iku rajin sembahyang, rajin wirid, rajin ibadah, rajin puasa sunnah, rajin zikir, rajin sholat malam. Iku tajali sifat rohi, tajali asma rohime Gusti Allah. Asma rohime Gusti Allah. Go. Kanggo panjenengan. Panjenengan oleh rahmat, oleh rahmat, oleh hidayah. Yang wirid, yang sembahyang, yang puasa. Iku tajali asma rohime Gusti Allah. Bakai suni ku pinter, cerdas, iku tajali asma ar-Rasyide Gusti Allah. Bakai suni ki wong halus, lemah lembut, alim kalem ngomongnya lembut, halus, iku tajali asma ya latife Gusti Allah. Latifun. Halus tajali ning panjenengan to ning isun ya dudu isun kang halus iku sifat saking Gusti Allah diwenehi kanggo isun mah bisane bersyukur alhamdulillah mal mulane baka wong toreko iku mulai ndang-ndani kolbune mulai ndang-ndani hatine kumulang ndang-ndani sifat-sifate didangdani penyakit-penyakit sing anang kolbu dibuangi kabeh blang sing ado. Wong lunga kaji mulane darane balang jumroh ditumpane setan. Mbuang sifat setonia. Mbuang sifat hewania. Ko mangkonon. Oh ya wis. Ko semar dikit. Waduh, siapa kana? Mau ka? Kelayab kelambi abang ka? Putra panjenengan ta sinten? Aduh, wong takon ngaji sih, takon kelambi abang. Ya kelambi abang anak inyong, karena sing paling gede, anak wadon, nembe peragat sekolah, nembe wisuda. Oh, adine yang kok tahun ngekian ke wisuda maning, manajemen sarjana ekonomi. Lho, mengkono, ngono sasa bono, kelayap kelambi abang, kudu ngabang sasa. Wong belajar ngaji sih. Masih getap-getap bae. Ya pangapunten, Rama Kiai Slenteng. Yo ngaku iki masih bujangan. Bokat bae akune bisa kemantun Rama Kiai. Waduh, Rama Kiai bisa ya. Ya, met mantune ki ya dudu model siram bapak kaya mah. Mata indrang siram. Ono klambi abang ribut, mata indrang. Yen di sawah sing kaduan beperjan kaya dewa nembe mudun sing kaya bos perkasa wong gagah perkasa langkah padane
tergoda ning sampean langkah sejene apa maneh yang wis nganggo ambi abang bepenereja bos perkasa awan bengi ulate kesepi wonge ganteng rupane bisa wakato yen ketemu sedina rasane pusing mandat senenge yen kula dadi jodone awan bengi ati kula kebayang bekerja wong sampean bos perkasa wong lanang dadi langkah padane mau siji cuma sampean wayang temen lamun ulai bekalan bos perkasa jadi pujaan langkah padane mau sampean kebayang balik wayang temen lamun pulang bekalako singkaduan bos perkasa kaya dewa kambe mudun singkayangan wong kagak perkasa langkah padane soya kegoda Bapak Reja langkah sejene Sampai di sini dulu sedulur. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.